Mula salat ayo dilakoni dhuhur lan asar jok nganti lali magrib isya aja ketinggalan subuhane aja kerinan. Mula salat ayo dilakoni dhuhur lan asar aja nganti lali magrib isya aja cobi niki volumenya di anukno kados ngeten. Iki pedhot-pedhot sing niki. Cek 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 malih malih. Kaya niki wau setelane. Niki wau pun enak jane. Enak banget. Cek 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 malih. Lagi. Sampun? Oh dereng. Cek cek niki lho setelan niki maksudnya kula. Pripun sampun apa dereng? Saking mriku jelas nggih. Jelas. Tapi kula krasane kok kaya enak sedurunge. Napa? Oh, enak sing biyen. Cek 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 cek. Cek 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 cek. Cek cek. Niki disetel kados wau nggih. Pertama, kula ajak jenengan ngucap hamdalah riyen sareng-sareng. Monggo alhamdulillahi rabbil. Dalu menika kula jenengan saged kepanggih yang insya Allah semuanya dalam keadaan sehat walafiat. Amin amin ya robbal alamin. Niki insya Allah sehat sedaya nggih. Alhamdulillah. Jasmani sehat? Dijawab jasmani sehat? Rohani sehat? Alhamdulillah. Dompete? Sing dompete ora sehat kula dungakne mantuk pengajian dompete kandel kabeh. Amin Allahumma. Ngaji dalu alhamdulillah. Sing muni lillah tak dungakno rezekine tambah kathah. Duwite ora entek-entek. Ngaji dalu alhamdulillah. Ketara mata duitan kabeh. Ngaji sampai jam 3. Pret. Oleh ilmu alhamdulillah sirai ngeluh. Bagaimanapun kondisinya, bagaimanapun situasinya, tetap ucapkan alhamdulillah. Sehat, sakit, sedih, bahagia, susah, tetap alhamdulillah. Kathah tiyang ingkang boten saged bahagia, akeh wong ora iso bahagia. Mergo napa? Atine ora pinter syukur ngucap alhamdulillah. Berapa banyak orang kaya, duitnya akeh, sawahe turah-turah, omahe gede, mobilnya akeh, tapi ora bahagia. Mergo napa? Mergo kakehan bandingno uripe wong liya karo uripe dhewe. Wong nika koyoke luwih sugih tinimbang aku. Sing kono koyoke mobile kok luwih apik tinimbang aku. Mari ngene aku tak tuku sing luwih apik. Ora kira iso ayem. Ana wong uripe biasa-biasa, ora pati sugih tapi pinter syukur. Oleh nikmat sithik alhamdulillah. Oleh rezeki saiki alhamdulillah. Urip sing kaya ngono luwih bahagia tinimbang sing duwite akeh tapi ora iso bersyukur. Nek kepengin nikmate ditambahi la in syakartum la azidannakum. Kok ana wong pinter syukur Gusti Allah bakal nambah nikmate. Wala in kafartum inna adzabi lasyadid.
Ana wong kok kufur. Kufur itu lawan katanya syukur. Kufur itu penggaweane sambat tae. Kulinane ngersula wae. Nek basa Madiun sambat napa? Sambat. Nek Madiun iki basane alus napa kasar nggih? Oh alus nggih. Masya Allah. Nek gen kula Surabaya niku malah alus banget. Walage ngapunten nyun sewu ana wong iku kulinane sambat tae. Diparingi panas sambat, sumuk sambat, adem udan ra duwe duit utange akeh. Tenggene mriki wonten tiyang kados ngoten. Kata kula semerap kok wonge saiki nggawe kudung coklat. Nggih. Pokoke nek ora gawe kudung coklat ya kudung pink. Pokoke nek ora gawe kudung pink ya kudung biru. Pokoke nek ora gawe kudung biru ya kudung kuning. Kuning. Pokoke nek ora gawe kudung kuning ya kudung abah. Ngeten mawon ben ora salah paham kula briefing kawit awal. Pokoke mengke nek kula tanglet tiyange gawe kudung apa jenengan sak kersa badhe nyebut warna napa mawon pokoke aja ireng. Soale nek wonge gawe kudung ireng iku berarti wonge baik hati dan sholihah. Jare kudung ireng, alhamdulillah. Sallu ala Nabi Muhammad. Ana wong kulinane sambat ae ngersula, dia tidak akan mencapai kebahagiaan. Sebab nopo? Enak niku sawang sinawang, Bu. Nggih napa mboten? Jenengan delok uripe wong liya lho kaya-kaya enak. Wong liya ningali uripe jenengan ya kaya-kaya enak, ya padha ae. Kabeh ana ujiane dhewe-dhewe, ana rezekine dhewe-dhewe. Ana wong ngomong enak ya dadi PNS. Benulan gajian, durung tunjangane. Engko tuwa pensiunan, jare PNS, gak enak. Ya bener PNS iku benulan gajian, tapi benulan ya totalan. Iko lho enakan petani, dadi tani ku enak, ditandur-tandur dhewe, dipanen-panen dhewe, dipangan-pangan. Engko ana sisae didol. Dari tani gak enak. Tani ku nek wis kadung rugi. Masya Allah, rugine malah akeh, malah boncos. Gak enak dadi tani, pegel kabeh. Iko lho, enakan tukang potong rambut bendino nyekel sirahe wong. Dari tukang potong rambut gak enak. Tukang potong rambut iku bayarannya titik. Iko lho enakan tukang pijet bendino mek-mek. Jare tukang pijet gak enak. Tukang pijet iku tugase ngilangno pegele wong, tapi awake dhewe pegel. Makane kula jenengan saged budal ngaji teng kene mriki kudu tetep ngucap alhamdulillah. Awak dhewe ora iso apa-apa nek gak mergo Gusti masyiatillah Allah. Iso ngaji alhamdulillah. Iso sembayang alhamdulillah. Iso silaturahim alhamdulillah. Ditagih utang terlalu duit, ketara utang gak nyauran. Sallu ala Nabi Muhammad. Makanya jangan lupa lisan tetap ucapkan alhamdulillah. Salawat serta salam tercurahkan kepada baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dengan ucapan Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Ibu Sampun kenal kali kula?
Alhamdulillah. Kenal teng pundi? Ngapunten saestu. Jenengan jawab kenal kula teng ngene YouTube. Nggih. Oh, kepanggih sakniki niki. Nggih. Nyatan, pancene wong nek kulino ndelok kula teng ngene YouTube. Nek ketemu asline pancen rada kaget. Nggih, kula wau liwat teng ngene mriku kok dadak ana sing muni, "Iki ta, kok cilik ngene?" Aku tahu apa yang ada di pikiranmu. Didelok teng ngene YouTube pancene awake kaya gedhe ngoten nggih Bu nggih. Kaya dukur ngoten nggih. Tibake asline astagfirullah. Penghinaan. Cilik nggih tetep alhamdulillah. Kagem ingkang dereng tepangaken dalem asma Mbak Umi. Jenengan saged nimbali kula Mbak Umi. Dalem saking Surabaya. Dadi Umi niku nama asline kula. Surabaya, kalih Sukorejo. Niki Sukorejo nggih. Sukorejo. Burine padha-padha one. Tapi beda. Dalanan Surabaya mriki lumayan ado. Masih padha-padha Jawa Timure, sudah pasti ada bahasa atau tradisi yang berbeda. Bek menawa wonten bahasane kula sing mboten sami kalih mriki, kok tenggene kula niku basane biasa-biasa. Kula beto mriki kok kaya-kaya kasar, kula nderek ngapunten. Ngoten nggih Bu nggih? Karena perbedaan bahasa saja. Wong gek ngapunten, aja kalih Madiun, Surabaya kalih Sidoarjo niku lak celak. Ngoten niku lho jek ana logat-logat sing beda. Kadang ana basa-basa sing beda. Dadi kula nderek ngapunten kawit awal. Ngoten nggih Bu nggih? Nak jenengan sampun nate ngaos kalih kula atau pernah mengikuti pengajian saya, pasti tahu ada sholawat yang tidak pernah kula tinggal, entah di depan, di tengah atau di akhir, sholawat niki pasti kula baca. Tapi khusus sholawat niki sementara kula mboten diiringi kalih napa-napa riyen, mboten dibackingi kalih sinten-sinten riyen. Khusus sholawat niki fokus tengene suarane jenengan sedaya sing khusyuk, sing hikmat, sing fokus. Nanti untuk sholawat-sholawat selanjutnya kula berharap grup sholawat purun ngiringi kula di lagu-lagu berikutnya. Niki grup sholawat asmone grup Kolbi. Dawaul Kolbi saking saking mriki mawon. Masya Allah, alhamdulillah, nggih. Napa? Ganteng. Iya, alhamdulillah. Niki mas-mas napa bapak-bapak? Mas, alhamdulillah, nggih. Menika mas-mase rada brengosen. Alhamdulillah. Loh, jangan salah. Si paling brengosen niku si paling menggoda. Asik apa? Sallu ala Nabi Muhammad. Moga khusyuk hikmat sedaya kepinginan kula jenengan mugi-mugi diijabah kalih Gusti Allah. Sallu ala Nabi Muhammad. Salatullah salamullah ala taha rasulillah. Salatullah salamullah ala yasin habibillah. Monggo. Ilahi salimil ummah minal
Allah. Mugi-mugi barokah bacaan sholawat sing sakit-sakit paringi sehat. Sing sehat nggih tambah sehat. Sing sugih nggih tambah sugih. Sing melarat nggih tambah sugih. Napa malih kula tingali wajah jenengan iki wajah-wajah wong sugih kabeh. Kok ana sing durung sugih berarti wajah-wajah calon orang kaya. Wajah calon haji, calon hajah. Wajah calon jenazah. Lah napa kok mboten purun niku? Lah sedaya sing hadir mriki niki lak calon jenazah kabeh to nggih. Tidak ada yang bisa lepas dari takdir mati. Semua yang hadir di sini mati. Sing lungguh nisor mati, lungguh kursi, lungguh neng panggung, kula keri-keri. Sedaya sing hadir tenggene mriki pasti mati, tidak akan ada yang bisa lepas dari takdir mati. Isma syi'ta fa innaka mayyitun, uripo sakarepmu tapi ilingo awakmu bakale mati. Tapi ngapunten nggih, nyuwun sewu. Biasane sing mati dhisik iku sing lemu-lemu. Ora usah njawil kancane. Sing kuru-kuru, alhamdulillah aku kuru gak. Kuru tambah gampang cuklek-cuklekane. Lemu kuru mesti mati. Tidak akan ada yang bisa lepas dari takdir mati. Itulah kenapa kula jenengan urip tenggene donya niki umpul-umpul keapian, umpul-umpul kesaenan, gawe sangu mati. Wa ma khalaqatul jinna wal insa illa liya'budun. Kula jenengan urip tenggene donya niki namung dikengken ibadah, nglakoni iki diniati, ibadah, nglakoni iku diniati, ibadah. Sebab ngeten Bu, innamal a'malu bin niat, segala sesuatu tergantung pada niat. Ana wong budal nang masjid, niate sembayang, oleh ganjarane sembayang. Ana wong budal tenggene masjid, niat sembayang, niat golek ilmu, niat sedekah, niat iktikaf, niat berzikir. Ganjarane boleh double-double. Gara-gara nopo? Gara-gara niat. Lah misalnya kula saking griya, kula niat sembayang, niat iktikaf, niat sedekah, niat ngaji. Ternyata ning masjid ora sida ngaji, ora sida sedekah, ora sida iktikaf. Segala niat baik yang jenengan keluarkan, yang jenengan niatkan, meskipun ora kelakon, semerap ora kelakon. Ora kelakon itu ya tidak kelakon pokoknya. Meskipun ora kelakon, meskipun ora sida dilakoni, niku tetep oleh ganjaran. Niku lho, apike Gusti Allah tenggene kula jenengan niku. Kula jenengan duwe niat elek nang gone wong. Mari ngene aku tak nyolong TV-ne wong iku. Nek gak sida kelakon, ora ngapunten, ora dihukumi dosa. Tapi nek awak dhewe nglakoni kaapian, ya Allah, ana wong ra duwe, tak ngewangi rek, iki pompong aku ana duit. Ternyata duitnya ora sida digawe ngewangi, duitnya ternyata gawe blonjo, misale botoh ora ana duit maneh. Niku sudah diganjar apik, pun angsal pahala. Makanya kula jenengan pinter-pinter nonton niate. Cobi kula nderek tanglet, jenengan mriki wau niate ngaji napa niat nyawang? Ngaji napa nyawang? Bapak-bapak lho. Sing niat ngaji kula dongakno rezekine tambah kathah. Sing niat nyawang mulai detik ini niatnya dirubah. Niat apa? Niat ngaos. Jare halus. Niat ngaji.
Julusuka sa'atan fi talabil ilmi khairum min alfi rakaatin. Lungguhe wong sesaat nang majelis ilmu ganjarane padha kaya sembayang 1000 rakaat. Jenengan nate salat 1000 rakaat? Mboten. Mulai sakniki dicoba nggih. Mantuk pengajian mangke dicoba sembayang 1000 rakaat. Kula jamin manfaati legrek sikile jenengan. Makane gek ngapunten nyun 1000, ora perlu sembayang 1000 rakaat. Jenengan lenggah tenggene majelis ilmu kaya ngene iki lho. Lungguh ngomongno kaapian. Ganjarane padha kaya wong sembayang 1000 rakaat. Bahkan Rasulullah mengatakan bahwa majelis-majelis ilmu itu dinamakan taman surga. Ana wong muni taman surga apa mambu kelek kecut ngene. Lho ngapunten nyuwun sewu niki Rasulullah sendiri yang ngendikan. Ngendikane pripun? Ma baina baiti wa mimbari raudhah min riyadil jannah. Di antara rumahku sampai surgaku, di antara rumahku sampai mimbarku, di situ adalah taman-taman surga. Kenapa dinamakan taman surga? Karena di dalamnya ada orang yang sedang mencari ilmu. Karena di dalamnya adalah orang yang sedang mengaji, ngomongno keapian, ngomongno kesaenan, makanya diarani taman surga. Apa malih kalau tingali wajah jenengan iki wajah-wajah ahli surga kabeh. Nek sida. Lah kira-kira sida napa mboten? Oh sida nggih. Ngeten, ciri-ciri ahli surga niku ngelampahi perintah, nebihi larangane Gusti Allah. Sakniki cobi kula nderek tanglet. Kathah pundi jenengan nyekel Qur'ane napa nyekel HP-ne? Kathah pundi jenengan ngedalaken zakat mal karo zakat mall? Mall. Medhion wonten mall nggih? Kata pundi jenengan wiritan karo rasan-rasan. Alhamdulillah. Ahli surga nggih? Surga gang pira? Disinilah pentingnya kula jenengan noto niat. Maksudnya noto niat niku pripun? Noto niat niku maksudnya kaya ngene. Aku tak budal pengajian tak niati ibadah. Beda karo wong sing wis pokoke aku mangkat. Wis pokoke aku budal, nek basa ten mriki budal napa mangkat? Budal, wis aku sing penting budal. Sing penting budal dhisik. Napa ngoten niku mboten angsal? Angsal mawon. Sing penting langsung diniati nyampe mriki. Tapi seje karo wong sing niat, aku tak budal pengajian, tak niati ibadah. Sebab napa? Mencari ilmu tidak ada batasannya. Wis tuwa sik tetep kudu golek ilmu. Nak jenengan semerap wonten lagu gatekno sira kabeh rikala zamane Nabi sahabat tabiin lan para wali iku nglanggengaken walah wong kari muni jiae males jiji. Ayo ji, pripun iki sampun ngantuk napa dereng? Gatekno sira kabeh rikala zamane Nabi sahabat tabiin lan para wali iku nglanggengaken ngaji. Sementara asape mati rumiyin mawon nggih. Ngaji tansah dadi gegerane insani wong mukmin senenge ngaji iki piye ya grup banjari kula nyanyi gak ditabuhi. Piye bro? Piye bro? Ayo bro, ayo. Ayo ditabuhi ya. Tabuhi nggih, yo. Kula munggah titik nadae. Sekedap jenengan ben mboten salah paham. Sebenarnya saya Bu, nak wonten acara terus wonten asepe saya kula mawon, kula niku wonten niku asma dadi ke distrik asap sekedhik ngoten. Wis mboten kiat ngoten lho, tapi insyaallah aman. Niki kula tingali acarane nggih ketata.
Ya Allah, tak delok acarane ya apik, ketata kabeh, audiene ya ketata, sone ya penak. Sik urung tepuk tangan. Urung. Sone ya penak, panggunge apik napa mboten? Apik. Sone penak napa mboten? Tak delok mau layar syutingane bening napa mboten? Delok wajah kula niku leken imut lucu ngono. Nggih napa mboten? Mau tak delok tenggene live ya iki hadrone ya penak. Wis disiapno sing paling penak kali panitia. Tepuk tangan kagem panitia. Makane dek misale wonten tiyang badhe ngundang terus mantun ngoten niku mesti kula sanjangi kawit awal niki di area panggung mboten wonten asap rokok. Nggih mboten merga napa-napa, merga kulone niku ben kuat suwi pengajian kalian jenengan. Nggih mboten napa-napa. Misale badhe wonten asap di luar panggung atau sebelum kula datang. Nak pas kula ndugi semuanya steril. Ngoten ben jenengan mboten salah paham. Monggo ayo diiringi Bro, ayo Bro. Ya dicekel ya. Gatekno sira kabeh rikala zamane Nabi. Sahabat tabi'in lan para wali iku nganggengaken ngaji. Ngertenono sira sing keri cokot. Lho gampang to? Mek telu tok ngeten tak dudukno nade. Sing keri cokot boyo. Sing keri cokot boyo. Sing keri cokot boyo. Sing keri dicokot. Gampang to? Sik, aja ditabuhi sik Mas. Ayo coba. Sing sekedap. Sing melu muni kula dongakno saged ziarah Mekah Madinah. Sing lambene meneng ae tak dongakno sandale ilang. Yuk, sing keri. Yo sing keri cokot. Yo sing keri cokot boyo. Sing keri berarti ping pinten wau? Telu napa papat? Oh sekawan nggih, sekawan. Ngapunten nggih bek menawa basane kula wonten sing kasar jenengan sepunten nggih. Mengke panitia nek kepengin ngundang penceramah sing basane halus nggih monggo ngundang saking bangsa halus mawon. Ana demit pocong kuntilanak. Sampun saged nggih? Mengke bagiane jenengan. Ayo cobi. Ngaji tansah dadi gegerane insani. Wong mukmin senenge ngaji. Monggo sing keri cokot boyo sing keri cokot boyo sing keri cokot boyo sing keri cokot boyo bareng monggo sing keri cokot boyo sing keri cokot boyo ditangleti kalih tanggane pengajian oleh apa? Boyo.
Sallu ala Nabi Muhammad. Sing penting niat awak dhewe tenggene mriki apik ngoten nggih Bu nggih. Niat ngaji, niat golek ilmu, niat ngomongno kaapian. Cuman wong sing lagi ngomongno kaapian mesti ana ujiane. Ujiane niku wonten mawon. Jenengan lagi ngomongno kaapian kali kula. Aja pas kali kula. Aja pas jenengan omong-omongan pengajian kaya ngene. Napa-napa? Oh alah, Mas lampune Mas iki wong tua-tua iki lho Mas, mripate loro Mas. Lampu kuning, lampu kuning. Nah. Nggih rampung. Nggih, jane kan lampu ben apik ngono lho Bu. Cuman kan iki wong tua-tua ngono. Atur lampune. Sallallahu ala Nabi Muhammad. Ayo, kula wau ngomong tutuk napa? Kok iso boyo iku lho. Ngomongno kaapian, setan niku mboten seneng. Ana wong sing lagi ngomongno kaapian, wong loro omong-omongan ning gone ngarepe omah lagi ngomongno kaapian. Jenenge setan niku ora seneng. Ana ae gangguane. Ana setan jenenge setan bokong. Wayahe pengajian kaya ngene, nek ana wong kena setan bokong, ciri-cirine lungguh miring nengen. Lungguh miring ngiwa. Iku berarti wong wis kena setan bokong. Apa maneh sing selonjor-selonjor iku. Oh mboten usah diteko sikile. Mboten napa-napa. Kok dadak sing selonjor diteko ngene. Ora usah mboten napa-napa. Meskipun selonjor, jenengan tetep oleh ganjaran sembayang 1000 rakaat. Lho niku saestu lho Bu. Apapun posisi jenengan, ana sing selonjor, ana sing sila, ana sing sembojong, ana sing medongkrong. Tetep oleh sembayang 1000 rakaat. Apa malih wis janjine Gusti Allah kok ana wong sregep ngaji dibangunno omah gedhong ning gone swarga. Budal ngaji sak jangkahan ganjarane omah gedhong nok swarga iku panggonane. Ana wong mangkat ngaji, ana wong budal ngaji, nyampe mriki langsung dibangunno omah gedhong ning gone swarga. Engko andaikan ning gone kene turu tetep oleh omah gedhong ning gone swarga. Ora usah kuwatir. Apa maneh turune karo ngiler. Tambah tingkat gedhonge. Sing penting diniati ngaji. Ngoten nggih Bu nggih? Ana setan jenenge setan bokong. Sing kedua, ana setan jenenge setan angop. Dijak pengajian kaya ngene, angop pae. Kula apa meneh ning ndukur panggung kaya ngene, ketok kabeh. Sebelah kono. Sebelah kono. Lah gek ngapunten, angop niku nulari lho Bu. Nggih napa mboten? Diakui atau tidak, kumpulan niku mempengaruhi. Makanya golek kumpulan-kumpulan sing ora ngantuk-ngantuk. Niku saestu berpengaruh dan ini sudah ada di dalam kitab Ta'lim Muta'alim. Anil mar'i la tas'al wasal an qarinihi fa innal qarina bil muqarini yaqtadi. Cok takon saka wonge deloken kumpulane sebab wong bakal katut marang sing dikumpuli. Kumpul wong dodol minyak wangi katut melu mambu. Kumpul wong dodol terasi katut melu mambu. Kumpul wong senengane selonjor melu selonjor. Kumpul wong senengane angop melu angop. Nggih napa mboten? Mangkane kumpul kali tiyang sing semangat-semangat. Lah pripun kula budale saking griya karo arek iki. Nyampe kene kok dadak mangap-mangap turune. Lah ngoten niku pripun? Nggih mboten napa-napa, jenengan budal tenggene mriki niku sampun diganjar apik kalih Gusti Allah. Sing penting niate. Ngoten nggih Bu nggih? Apalagi malam hari ini dikemas dengan judul Gema Sholawat bareng-bareng. Maksudnya pripun? Berarti kan sholawatan bareng-bareng. Jadi, kok ono kembang-kembang tok ngene. Jadi dikemas dalam suatu acara halal bihalal. Walah fotone sapa iku ayune kaya ngono.
Halal bihalal kali nggih pengajian umum. Lah niki kula diparingi gemas selawat. Mboten napa-napa kan jenengan mau nggih selawatan. Nggih to. Coba bisa niki kula nderek tanglet. Halal bihalal itu bahasa apa? Dijawab bahasa Arab nggih. Halal bihalal itu bahasa apa? Dijawab Arab yu. Ayo, halal bihalal niku bahasa apa? Ternyata halal bihalal itu bahasa Arab yang tidak ada di Arab. Ajaran halal bihalal itu sebenarnya tidak ada di dalam Islam. Cuman amalan yang ada di dalam halal bihalal itu sangat dianjurkan di dalam Islam. Namun salah paham. Maksudnya bagaimana? Istilah halal bihalal itu ternyata bukan dari orang Arab, dari orang Indonesia. Maksudnya pripun? Berarti yang bikin orang Indonesia longge. Halal bihalal itu tradisinya orang Indonesia. Cuman amalan yang ada di dalam halal bihalal itu amalan yang sangat dianjurkan di dalam Islam. Silaturahim, ngapura-ngapuronan, nggih napa mboten? Cuman namanya yang bikin itu orang Indonesia. Loh, napa nggih? Dulu Indonesia itu sempat dijajah oleh beberapa negara. Negara napa mawon? Belanda, Jepang dan lain sebagainya. Lagi ngapunten, Indonesia merdeka pada tahun 1945. Pada tahun 1948 Presiden Soekarno ingin mengadakan rekonsiliasi nasional, mengumpulkan para elemen bangsa. Kepengin silaturahim bakdone riyoyo, nak basa Madiun riyoyo napa bodo? Bodo. Lagi bodo. Bodo napa bodo? Bodo. Bakdone bodo, Presiden Soekarno niku kepengin mengadakan silaturahim. Akhirnya Presiden Soekarno sowan tenggene Mbah Kiai Haji Wahab Hasbullah. Ibu-ibu semerap nggih Mbah Kiai Haji Wahab Hasbullah nggih? Oh, dereng. Nek Ayu Ting Ting semerap. Semerap. Sowanlah Presiden Soekarno tenggene Mbah Kiai Haji Wahab Hasbullah. Assalamualaikum. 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 Mbah Yai kula badhe sowan. Pripun? Gimana? Jadi saya itu ingin mengadakan perkumpulan ngoten lho Mbah Yai, ingin mengadakan rekonsiliasi nasional, mengumpulkan para elemen bangsa, para petinggi-petingginya orang Islam ben kumpul dadi siji, silaturahim, maaf-maafan. Akhirnya Mbak Kiai Haji Wahab Hasbullah menamai acara ini halalun bihalalin. Yang akhirnya menjadi tradisi kulon jenengan dadi halal bihalal. Dan itu diambil dari kata apa? Biasanya kalau jenengan tahu ada bacaan begini. Rabbish rohli sodri wa yassirli amri wahlul uqdatam min lisani. Itu diambil dari kata wahlul. Halal itu diambil kata wahlul. Lah kok bisa wahlul itu artinya apa? Lepaskan. Beberapa tafsir menafsirkan uraikan atau lepaskan tali yang mengikat di lidah. Nek jenengan semerap ono wong nek ngomong kadang belibet. Nak basa Madiun belibet napa jelimet? Jelimet. Nek ngomong ku jelimet. Kadang ngomong apa, metune apa. Ora sengaja senengane niku nek ngomong jelimet, belibet. Itu cara doanya bagaimana? Atau yang biasanya sing ora iso muni R niku lho napa? Nek basa Surabaya pelat. Nek mriki napa? Gedal. Gedal. Oke, dal. Atau orang yang kedal niku saged diwacane donga niki. Napa menika? Rabbish rohli sodri wa yassirli amri wahlul uqdatam min lisani. Artinya apa? Rabbish rohli sodri. Ya Allah, lapangkanlah dadaku. Biasanya doa ini dipakai oleh orang-orang yang
baru pertama kali belajar pegang mic. Baru pertama kali belajar ngomong ning gone ngarepe wong akeh. Biasanya belajar MC, belajar pidato, nopo belajar. Pokoknya ngomong lah ning gone ngarepe wong akeh. Amargi nopo Bu, wong nek ora kulino ngomong ning gone ngarepe wong akeh, ora iso. Dredeg. Nggih napa mboten? Ana wong ora kulino nyekel mic, dikon nyekel mic yo saged. Tapi yo napa nek basa mriki? Noel. Noel. Oh Noel. Ana wong kok lagi pertama kali nyekel mic ora tau nyekel mic. Ya Noel. Dredeg. Dan itu solusinya bagaimana? Ya enggak apa-apa, diteruskan saja. Dredeg dipaksa biar terbiasa. Nek ora dipaksa ora bisa. Mergo napa? Wong iso niku mergo kulino. Nggih napa mboten? Nggih. Anane wong pinter dalam suatu hal iku ya mergo kulino, mergo kulinane ya wis kaya ngono kuwi. Dungane napa? Rabbish rohli sadri. Ya Allah lapangkanlah dadaku ben ora ndredeg, ben ora gemeter. Wong nek ora kulino niku ya gemeter. Kula biyen nate Bu, dadi ibu kula biyen niku riyen niku nggih ceramah ngoten niku kados ngaos ngeten iki nggih. Nggih ceramah ibu kula. Riyen kula ngeteraken kalih ayah kula numpak sepeda motor. Kula ngentosi kalih ayah kula teng kene parkiran. Ibuke kula ceramah. Pas mantun ceramah dadak MC grogi. Demikian tadi ceramah agama yang disampaikan oleh almarhumah Ibu Nyai. Kepingine niku almukarromah. Keliru almarhumah. Kula ning gone parkiran ngomong kali ayah kula, "Lah ibu iki kuntilanak apa sundel bolong?" Mergo napa? Mergo saking ndredege. Tapi gek ngapunten kula tingali niki wau nggih kadose sampun disiapne kalih panitia. Ngapunten Bu, kula niku pancen nek biasane acara niku kadang nyimak live sajane nggih mboten kula cuman nggih wonten ingkang nyetel terus kula tumut mirengaken. Tak delok wau nggih MC-ne nggih sae. Niki saking mriki mawon napa ngundang? Meriki mawon, saking meriki. Loh, eco loh. Nggih napa mboten? Nggih. Tak takoni maneh iki, kerjaane panitia niki. Iki soro lho gawe acara kaya ngene iki. Nata jamaah ben kados ngeten iki, ketata apik niki. Sae napa mboten? Sae. Dolek penceramah sing wajane imut lucu-lucu. Iki kan yo sae napa mboten? Sae. Wis ora usah tepuk tangan, wis mari kok tepuk tangan. Sallu ala Nabi Muhammad. Rabbi syrahli sadri, ya Allah lapangkanlah dadaku. Wa yassirli amri. Mudahkanlah urusanku. Muga-muga mengko kula ngomong iku sampai akhir lancar. Wahlul 'uqdatam min lisani. Lancarkanlah apa? Basa Jawane lambe sing alus napa? Lancarkanlah congorku. Lancarkanlah lisanku. Wahlul 'uqdatam min lisan. Halal bihalal ternyata mengambil dari kata wahlul. Tujuan adanya halal bihalal intinya adalah untuk silaturahim. Jenengan kepanggih kali kancane, kepanggih kali tanggane, salaman jaluk sepuro. Mamin muslimaini yaltaqiyani fayatasafahani illa ghufira lahuma qabla ayyatafarraqa. Ana wong muslim ketemu kali dulure muslim, salaman, selama salaman tidak dicopot, rontok dosane. Mangkane nek salaman aja cepet-cepet. Sepurane ya Mbak ya. Dengan syarat lanang karo lanang, wedok karo wedok. Ojo kak lanang karo wedok terus karo itik. Niki beda maneh. Sing biasane modus itik kaya ngono wong lanang apa wong wedok? Wong lanang. Nek wong wedok niku mboten. Nek wong wedok itu perempuan itu terkenal dengan setia. Sing biasane ora setia niku wong wedok napa wong lanang? Wong lanang.
Jenengan tingali. Jenengan delok tah wong wedok nek ditinggal karo bojone mati, sedih. Ya Allah, Mas. Aku karo sapa nek gak karo sampean, Mas? Niku wong wedok ditinggal bojone mati, sedih. Wong lanang ditinggal bojone mati. Wong lanang ditinggal bojone mati ya sedih. Tapi karo ngelerek iki rondo iki. Cio sawangane gayane kaya sedih. Sak donya dikandani kabeh. Baru sekarang oh aku rasakan tak punya istri, rasanya kesepian, tiada tempat untuk mencurahkan rasa rinduku, oh serta kasih sayang. Barulah 1 bulan diriku ditinggalkan, aku sudah tak tahan digenggam kesepian. Ya Allah, ya Tuhan, hindari godaan setan pret. Gayane tok tapi rabi maneh. Tenggene mriki wonten napa kathah? Tiange nggih ndugi ten mriki. Ya wonge teko medhongrong ning gone kono. Sing bojone ning gone kuburan nyauti, aku tak percaya kalau kau kesepian, sejak ku masih ada, kau senang bergendaan. Katanya kerja malam, tak taunya selingkuhan. Aku sudah tak tahan digenggam kesepian. Ya Allah, ya Rabbi, ku mati bunuh. Naudzubillahi min dzalik. Kedados kula jenengan ngaos tenggene mriki guna meningkatkan keimanan kula jenengan sedaya, guna meningkatkan silaturahim kula jenengan sedaya. Ngoten nggih Bu nggih? Ketemu kalih kancane di sepuro. Inti dari hari raya adalah saling memaafkan. Banyak orang salah mengartikan hari raya. Niki sampun ngantuk napa dereng? Dereng. Akeh wong keliru memaknai hari raya. Riyaya dimaknai keliru. Maksudnya pripun? Akeh wong keliru. Riyaya niku sing kelambine anyar, kudunge, kalunge, gelange, tapi utange. Wonten apa kathah? Kathah. Ana wong iku rela tuku klambi anyar dibelani ngedol beras. Ana wong tuku gelang anyar dibelan-belani utang. Wonten apa kathah? Tenggene mriki wonten tiyang kados ngoten. Wonge lanang apa wedok? Wonge wedok. Oh nggih, sing duwe gelang lho kan iso wae lanang. Mergo sing wedok njaluk. Tapi cuman biasane sing gawene pamer gelang niku pancen wong wedok. Kula semerap tiyange nggih dugi ten mriki to nggih. Kudunge werna mau wis tak urui. Aja jawab ireng. Kula nek takon werna apa, jenengan jawab saker sapa kaya aja ireng. Tak baleni maneh. Ana wong kulinane tuku gelang dibelan-belani utang tiyange nggih dugi to mriki. Kudunge werna lah pokok malih aku sing kenek dhewe iki. Shallu ala Nabi Muhammad. Lagi ngapunten nyon sewu biasane durung riyaya wis gopo tuku klambi anyar. Aja wayahe riyaya gurung poso niku lho. Gopo tuku klambi anyar, Pak. Iki wis arep poso iki. Aku urung tuku klambi anyar iki, Pak. Piye, Pak? Tenggene mriki wonten tiyang kados ngoten. Wonge lanang apa wedok? Tiyange nggih dugi to mriki. Kudunge werna ngapunten, sing gawe kodhong ireng ning kene ora mek aku tok.
Akeh sing gawe kudu ireng niki tak delok ya kudu ireng kabeh. Kudu ireng sing jenengan maksud wong ning isor panggung apa ning dhuwur? Tetep kudu aku tok. Tetep kudu aku tok. Ayo sing jenengan maksud kudu ireng iku wong sing lungguh apa sing adeg? Ora ono sing adeg ning kene. Ojo ditambahin nyekel mik. Sallu ala Nabi Muhammad. Dadi maksudnya jenengan iku aku tah. Nggih monggo. Alhamdulillah. Oh, mau sadean. Oh, sadean apa? Oh, nggih mugi-mugi laris. Sallu ala Nabi Muhammad. Dados gek ngapunten nyun sewu aja tuku kupoh tuku kelambi anyar. Laisal aid man labisal jadid. Hari raya itu bukan bajunya yang baru, tapi yang ketaatannya bertambah. Tapi yang ta'atuhu tazid, ketaatannya bertambah. Maksud dari ketaatannya bertambah bagaimana? Ada ketaatan dengan Allah, hablum minallah dengan hablum minan nas. Maksudnya bagaimana? Taat itu dalam bentuk ya sembayange, ya ngajine, niku kan kalih Gusti Allah. Tapi ono taat nang gone Gusti Allah bentuknya sesama manusia. Aku tak niati silaturahim, tak niati ibadah. Tapi ojo lali ono wong niku silaturahime apik, kalih tanggane apik, tapi ora sembayang ki beda maneh. Salat itu mutlak. Apapun kondisinya, bagaimanapun situasinya tetap wajib. Ora iso ngadeg, lungguh. Ora iso lungguh. Turu miring. Ora iso miring, melumah. Ora iso melumah. Mengkurep. Jarno cek koyo cecek ngono. Ora iso nyapa-nyapa wis ora gerak, ora iso mengkurep, melumah yo mboten saged maksudnya normal. Ya wis ketip-ketip. Semerap ketip-ketip. Ketip-ketip itu apa nak basa Madiun ketip-ketip apa? Kedep-kedep. Ora iso kedep-kedep, mecicil. Melorok. Nak basane Madiun apa? Mendelik. Nggih, enak malaikat kari nyulek kae. Apapun kondisinya tetap wajib salat sebab ngeten Bu. Nah, kula tingali masjid niki masjid nggih. Tak delok masjidnya niki bangunannya apik Bu. Saestu. Kula sering nemui masjid niku bangunannya nggih rapati apik, tapi jamaahé kathah. Nek mriki kan masjidnya apik nggih, jamaahé sepi napa rame? Oh rame nggih. Alhamdulillah. Biasanya jamaah sing sholat tenggene mriki nggih sak menten katahe ngeten iki. Alhamdulillah. Berarti masjid niki sampai penuh ngoten nggih Bu nggih? Alhamdulillah. Jamaah sampai ning jaba kabeh. Alhamdulillah. Ora ono sing nang jero blas. Masjidnya apik ora ono jamaahe. Napa ayo ora rumangsa butuh. Tidak merasa butuh. Kok bisa kula sanjang ora rumangsa butuh? Nggih, sakniki coba mawon kula paringi contoh. Pengumuman bagi siapa saja yang besok ikut jamaah sholat subuh di masjid ini, maka masing-masing akan mendapatkan uang senilai 27 juta rupiah. Ki udan deres. Udan terus banget jenengan budal napa mboten? Banjir. Beldek. Pancen mata duitan. Dikandani 27 juta, ya budal. Lah selama iki awak dhewe dikandani 27 derajat. 27 derajat iku lho ya Allah, gak ketok modele. Sampai sing pujian pegel. Sampai ngapunten nyuwun sewu masjid iki lho. Kadang-kadang masjidnya bangunannya apik, sing adzan tuwek, sing pujian tuwek, jamaahe
Sing nyapu iso tuwek. Lah sing enom iki lho nang ndi? Sing enom isu awan bengi sing dicekel. Ngono iku ya nek ana wong ngadan. Wong tuwek sampai gak mentolo ngrungokno. Allahu Akbar. Ngono iku ya ana sing ngrasani sapa wedhus kecepet adzan niku. Niku nulungi jenengan sak kampung. Nek ora ana sing nulungi kaya ngono, sak desa dosa kabeh. Pujian ya ana yaene gak ana jamaah sing teko. Allahumma sholli ala Muhammad ya Rabbi sholli alaihi wa sallim. Gak ono jamaah blas sing teko. Lah iki waktu subuh gak entek. Sing pujian bingung. Paling wong iki gak budal nang masjid mergo gak ngerti fadilahe salat subuh berjamaah ning gone masjid. Ya wis pujiane tak ganti wae basa Jawa. Muslimin muslimat monggo jamaah salat ganjaranipun 17 derajat. Ana sing protes. Pak, sampe nek pujian kaya ngono, Pak. Gak kira ana jamaah sing teko. Apa iya? Iya, sampean pujiane lemes kaya ngono. Mosok aku iki lemes? Iya, sampean kurang semangat pujiane. Akhirnya pujiane diganti. Muslimin muslimat monggo jamaah salat ganjaranipun 17 derajat. Muslimin muslimat monggo jamaah salat ganjaranipun 17 derajat. Muslimin muslimat. Tapi alhamdulillah Bu, ana jamaah sing teko. Siji tuwek pisan. Dadi sing ngadan umur 70, sing jamaah sing teko umur 80. Karo-karone padha pikune sembayang orang ngadep ngiblat. Sedih napa mboten? Sedih. Susah. Mas yo disanjangi kaya apa? Digawe pujian kaya apa? Ganjaranipun 17 derajat. Ning omah nyauti bah 17 bah 18. Soale napa? Ora rumangsa butuh. Oke, malah sebelah kiri ana sing muni bah 17 bah 18 karepmu. Saking napa nih? Saking ora rumangsa butuh. Makane gek ngapunten Bu. Ninggal salat niku termasuk dosa cilik napa dosa gede? Coba kula derek tanglet. Niki sampun ngantuk napa dereng? Ninggal salat niku termasuk dosa cilik napa dosa gede? Kenapa? Di antara perintah-perintah yang lain, Allah memerintahkan salat. Di antara perintah-perintah yang lain, Allah memerintahkan salat tanpa perantara. Allah memerintahkan puasa melalui perantara malaikat Jibril. Allah memerintahkan zakat melalui perantara malaikat Jibril. Tapi Allah memerintahkan sholat langsung Gusti Allah langsung Kanjeng Nabi sing ditimbali kali Gusti Allah. Ge asline biyen niku sembayang niku mboten 5 waktu. Berapa waktu? 50. Cobi jenengan bayangno. Sedina sewengi jenengan sembayang ping 50. 5 waktu wae kadang ninggal. Subuh kesiangan, zuhur kerepotan, asar di perjalanan, maghrib kecapean, isya pengalaman. Sembayang kadang ninggal. Nggih makane mulai sakniki monggo diperbaiki. Yo kalem-kalem. Nek tradisi Surabaya niku wonten lagu ngenten nek jenengan Semarang. Salat cakaya kemon
Sing durung salat padha lakono no. Ayo wong kari muni no ae males la haula. Ayo muni no Bu. Pripun iki sampun ngantuk napa dereng? Burine tambahin no nggih. Ayo cik semangat ngono lho. Ayo ayo. Salat jagai agama. Sing durung. Ta ora nyambung. Salat jagai agama. No. Ora nyambung. Sing durung salat padha lakono. No. Maksiat penyakit agama sing seneng maksiat padha no. Asli budaya Surabaya. Sing salat muga-muga umure dawa. Amin Bu. Lah mau kono sing muni no. Sing salat muga-muga umure dawa. Sing gak salat dan sing wedok-wedok api salat doh sebelah kiri mati yo. Salat terus ana jula-juline. Pripun niku? Mula salat ayo dilakoni zuhur lan asar jok nganti lali. Ayo ndang kage ditabuhi. Ayo bro. Ayo. Tabuhi nggih. Semangat ya. Tak baleni maneh. Apa? Sing salat muga-muga umure dawa. Sing gak salat ndang salat. Mula salat ayo dilakoni zuhur lan asar jok nganti lali. Maghrib isya aja ketinggalan. Subuhane aja kerinan. Mula salat ayo dilakoni zuhur lan asar aja nganti lali. Maghrib isya aja ketinggalan. Subuhane aja kerinan. Terima kasih karena tidak tepuk tangan. Alah ya wis telat Bu. Nyanyi tak enak-enak no. Mula salat sing kono mengene tok. Pripun niki sampun apa lanjut? Sajane nggih, biasane nek jamaah semangat, biasane lho nggih. Doran asar jok nganti lali. Maghrib isya aja ketinggalan. Subuhane aja kerinan. Biasane. Nek ning kene ngene, subuhane aja kerinan. Kula baleni meneh mengke langsung tepuk tangan nggih. Pokoke sing tepuk tangan kula dongakno iso budal umrah. Budal haji. Sing ora tepuk tangan tak dongakno nek ngising sikile nekuk. Kula baleni malih. Mula salat ayo dilakoni zuhur lan asar jok nganti lali. Maghrib isya aja ketinggalan. Subuhane aja kerinan. Ya tetep sing semangat mek grup hadro. Grup hadro. Wah.
Sing ngono mek. Apa-apa. Mungkin memang karakter orang Madiun itu memang lemah lembut ngoten nggih. Nggih. Saking lemah lembutnya sampai tepuk tangan ora kerungu suarane. Sallu ala Nabi Muhammad. Mugi-mugi sing hadir tenggene mriki sedaya dadi wong sing apik kabeh. Dadi wong sing sae kabeh. Dadi manusia-manusia yang dirindukan surga. Amin Allahumma. Anane ono acara halal bihalal itu berarti bukan yang labisal jadid, bukan yang bajunya baru, tapi yang ketaatannya bertambah. Ketaatan bertambah itu bentuknya sing asale males dadi sregep. Sing asale ora tahu dadi tahu ngelakoni keapian. Itu bentuk barokah. Maksud dari barokah itu apa? Barokah itu ziyadatul khair. Tambahi kebagusan. Bertambahnya kebaikan. Ono wong tambah suwe, tambah happy, tambah happy, tambah happy, tambah happy. Berarti hidupnya hidup yang barokah. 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 Tak bagi loro wae. Iki batese tiyang niki nggih, seret. Mriki regu A. Mriki regu B. Ana wong kok uripe tambah apik, berarti niku uripe urip barokah. Semangat. Regu B. Ana sing muni ayo le sing bater lho ya. Ki regu B sing bater. Regu B. Ana wong kok uripe tambah apik, berarti kuwi uripe alah sing banter mek ngarep tok mburi rokah. Ora tepuk tangan untuk regu A. Tak baleni maneh ben ketok iki. Jenengan tingali nggih, regu B karo regu A. Delok ala ora usah regu C iku. Ya wis coba regu C iki sak teluthik iki nggih. Nggih ayo regu C. Ana wong uripe tambah apik berarti wonge uripe wah kaya wong demo. Ayo coba tak bandingne regu B kali regu A. Ana wong tambah apik berarti wonge uripe barokah. Jenengan delok regu A. Ana wong uripe tambah apik berarti wonge uripe tepuk tangan untuk regu A. Wes ora usah regu C kaya wong demo ngono. Sallu ala Nabi Muhammad. Ana wong tambah suwe tambah apik, tambah apik, tambah apik, tambah apik, berarti kuwi wonge uripe barokah. Ana wong umure bertambah, semakin bertambah tambah sregep ibadah, berarti umur barokah. Ana wong tambah suwe tambah soge, tambah soge, tambah soge, tambah soge, tambah loman, tambah dermawan, berarti jenenge rezekine rezeki barokah. Ana wong wedok tambah suwe tambah lemu, tambah lemu, tambah lemu, tambah lemu, tambah lemu. Berarti kuwi jenenge wong wedok gembrot. Gembrot lan barokah. Hahaha. Ge uripe tambah sae, uripe tambah apik, berarti itu dinamakan ziyadatul khair, bertambahnya kebaikan, bertambahnya keberkahan. Tapi ge ngapunten Bu, nyun sewu, apik niki sami kados ingkang kula sampaiaken tenggene awal. Ada hablum minallah, ada hablum minan nas. Halal bihalal sakniki fokus tenggene hablum minan nas. Kalih padha menungsane sing gadah masalah kali tanggane kancane monggo dan didunungno njaluk sepuro. Dadi pribadi sing gampang nyepuro, sing gampang ngapura, sing gampang njaluk sepuro. Akeh wong gengsine gedhe mergo ora gelem njaluk sepuro. Akeh wong gengsine gedhe ora gelem nyepuro. Ana wong omahe jejeran sak tangga tapi gak akur, sledat, sledot, encap, plorak, pecucah. Wonten tenggene mriki. Wonge lanang apa wedok? Tiange nggih dugi ten mriki. Kudunge werna kan mau ireng wis mari.
terus sing kenek. Tak baleni maneh. Ana kadang wong wedok niku penggaweane sledat. Encap. Plora. Becucah. Prengat. Tiange gitu-gitu mriki. Ora usah. Wis mending ora usah tak takoni daripada aku kena terus. Shallu ala Nabi Muhammad. Dadi gek ngapunten nyuwun sewu, mung bondo nyepuro jenengan iso mlebu swarga. Napa nggih? Nggih. Mung bondo nyepurani wong niku lho. Jenengan iso mlebu swarga. Sinten sing dawuh? Rasulullah langsung yang mengatakan, ana wong kok gampang nyepuro, dekne iso ahli swarga. Wonten salah setunggal cerita kutipan. Dadi niki dereng ngantuk saestu nggih. Niki sampun jam pinten to? Oh, sik jam 09.00 nggih. Alhamdulillah, nggih nggih. Kok rasane kaya suwe meneh ya? Jam 09.00. Wonten salah setunggal cerita. Jadi Kanjeng Nabi riyen itu pernah duduk-duduk di pelataran Masjid Nabawi. Semerap Masjid Nabawi nggih. Masjid Nabawi itu di Madinah. Nggih. Jadi Masjid Nabawi niku tenggene Madinah. Kanjeng Nabi itu pernah duduk-duduk di pelataran Masjid Nabawi. Pernah suatu ketika Rasulullah ini tiba-tiba mengatakan begini. Mari ngene ana wong ahli surga mlebu teko lawang iko. Sahabat penasaran, sapa wong iku? Kok dilala? Ana temenan, Bu. Ana wong lanang mlebu teko lawang niku kalih nyengke wing sandal mlebet tenggene Masjid Nabawi. Kutuk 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 kutuk. Ayo jenengan sebagian muni kutuk kutuk kutuk. Ayo ayo. Ana wong lanang mlebu teko lawang niku karo nyengke wing sandal mlebet tenggene Masjid Nabawi. Sing kompak, sing kompak. Pokoke sing muni utuk-utuk tak dongakno iso dolan tenggene Masjid Nabawi. Yo. Ana wong lanang mlebet teko lawang niku kalih nyengke wing sandal mlebet tenggene Masjid Nabawi. Kok kaya pitik ya, Bu. Ngene wae sing kompak, sing kompak. Nak kompak kan berarti ngene, pelan-pelan. Utuk kutuk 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 kutuk. Ngoten nggih? Tak baleni maneh. Ana wong lanang mlebu teko lawang iku karo nyengke wing sandal mlebet tenggene Masjid Nabawi. Tingali tangan kula. Pisan malih sareng. Neng nyapa utuk-utuk kok dikeploki. Benjenge pas Rasulullah lenggah-lenggah malih, Rasulullah ngedikan malih. Mari ngene ana ahli swarga lewat teko lawang iko. Dilala, tintosi, temenan ana wong lanang mlebu teko lawang iku karo nyengke wing sandal mlebet tenggene Masjid Nabawi. Jenengan nek mantuk ditangleti kali tanggane, Bu, pengajian oleh apa? Shallu ala Nabi Muhammad. Ana wong lanang jenenge Abdullah bin Amr. Sinten, Bu? Abdullah bin Amr niki penasaran, sapa sih wong lanang sing dimaksud kali Kanjeng Nabi ahli surga itu? Akhirnya diikutilah sampai ngriya. Pas sampai ngriya, Abdullah bin Amr niku penasaran, pengen melihat wong iki kesehariannya ya apa sih. Akhirnya Abdullah bin Amr alasan. Tok tok tok, assalamualaikum. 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 Dibuka lawang. Waalaikumsalam. Monggo monggo pinarak pinarak. Monggo jenengan pinarak rumiyin. Monggo pinarak pinarak. Nggih nggih diunjuk rumiyin. Monggo monggo. Diunjuk unjuk. Diunjuk rumiyin. Monggo monggo. Nggih monggo monggo. Nggih nggih monggo. Monggo.
di rumah Abdullah bin Amr. Ngapunten nggih. Napa Bu kaget nggih? Salah ngilokno kula. Ngelak. Nyampe tenggene griya Abdullah bin Amr niki tibane ngenten. Ngapunten Pak, kula badhe nderek nginep tenggene mriki tigang dinten napa angsal. Angsal monggo. Kula soalé wonten masalah kalih bapake kula. Kula tak nginep tenggene mriki. Oh nggih monggo. Akhirnya Abdullah bin Amr nginep 3 dina 3 wengi tenggene mriku untuk meneliti. Kira-kira amal ibadah apa sing dilakoni wong iki? Soliki ini sapa? Pun lanjut. Sallu ala Nabi Muhammad. Diteliti selama 3 hari, apa sih amalan yang diperbuat oleh orang ini sehingga Rasulullah mengatakan dia ahli surga. Ternyata diteliti 3 dino, ora ono Bu. Salate biasa, ngajine biasa, zikire biasa. Ora ono sing istimewa. Sampai di hari ketiga Abdullah bin Amr badhe nderek pamit. Mas, kula tak pamit. Oh nggih, monggo mboten napa-napa. Tapi kula penasaran Mas, jenengan niku lho, terus Rasulullah, terus Kanjeng Nabi, jenengan niku ahli surga. Napa nggih? Nggih Mas. Rasulullah sing ngendikan. Lah kok saged sampean dadi ahli surga Mas? Aku gak ngerti Mas. Duwe amalan apa sampean? Kula mboten gak ada amalan apa-napa. Coba sampean eling-eling maneh. Mboten wonten. Kula mboten wonten amalan apa-napa. Saestu ta? Saestu. Coba lah Mas, jenengan eling-eling bae ana apa ngono sampean rutin. Kula niki sembayang biasa, ngaji biasa, zikir ya biasa. Kula rapati tangi dalu. Poso ya pas wayahe Ramadan tok. Kula mboten nate poso sing neko-neko, nggih biasa-biasa mawon. Ternyata pas diteliti lagi dieling-eling maneh, oh kula nembe eling. Kula niku saben sedurunge tilem, kula ngomong, "Ya Allah, saya memaafkan semua orang yang menyakiti saya. Saya memaafkan semua orang yang mengfitnah saya. Tolong berikan kelancaran kehidupan bagi orang-orang yang pernah menyakiti saya. Jenengan berikan keselamatan dunia maupun akhirat." Barokahnya puroni wong niku lho. Iso diarani kalih Kanjeng Nabi ahli surga. Makane ngapunten nyuwun sewu, ayo sing gampang nyepuro. Ngoten nggih Bu nggih. Sing gampang nyepuroni wong. Acara halal bihalal kados ngeten kula jenengan kedah gampang-gampang nyepuroni wong. Ayo sing ngapunten sing biasane ngilokno jenengan di sepuro, sing ngefitnah jenengan di sepuro, sing ngapunten ngolok-ngolok ngejek nek basa Madiun napa? Ngenyek. Sing biasane ngenyek jenengan di sepuro kabeh. Ayo didongakno sebab doa yang baik akan kembali pada diri kita sendiri. Ora usah dibales elek, dinggehi mawon. Soalnya napa? Hati-hati nek jenengan bales padha eleke, ngapunten berarti jenengan padha wae. Dilokno jenengan balik ngilokno berarti ora ana bedane. Ben ana bedane diilokno monggo di sepuro didongakno. Mugi-mugi sing hadir mriki sedaya sedone husnul khotimah kabeh. Amin Allahumma. Mati suul khotimah niku banget larane. Lah ana pokok kula mero-mero ngomong mati suul khotimah banget larane. Jenengan nek kulino ngilokno wong ngapunten man hayya ala syai'in mata aleh. Tiang niku mati tergantung kebiasaan. Ana wong kebiasaane elek, sedone yo elek suul khotimah. Mulai sekarang dirubah kebiasaan sing apik, husnul khotimah. Ben sedone sedo apik, mergo kebiasaane nggih apik. Mati suul khotimah niku banget larane. Yen gunungane wis katon doyong, rupane pucet motone cowong, mung tole-tole gak iso ngomong, sikile ogel medeni. Zikir la ilaha illallah, ha illallah.
dengan berakhirnya tahlil tadi berakhir pula perjumpaan kita pada malam hari ini. Sampai oh jenengan tasik kuat tenggene mriki. Nggih pon tenggene mriki nggih kula tak mulai dhisik. Sampai jumpa kembali pada waktu dan gelombang yang sama. Semoga bisa bertemu kembali di lain waktu, di lain kesempatan. Awas, jangan mengangkat bokong terlebih dahulu sebelum ditutup doa. Sing mulai sedurunge ditutup doa, tak dongakno. Wis pokoke tak dongakno sehat. Sing tenggene mriki sampai mantun donga kula dongakne rezekine tambah kathah, rezekine barokah. Karena pada hakikatnya yang kita cari adalah doa. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad walhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma inna nas'aluka salamatan fid din wa afiyatan fil jasad wa ziyadatan fil ilmi wa barakatan fi rizqi wa taubatan qabla al maut wa rahmatan 'inda al maut wa maghfiratan ba'da al maut. Allahumma hawwin 'alaina fi sakaratil maut wan najata minan nari wal afwa 'inda al hisab. Allahumma ishmata syafi wa afiyan dal ma'afi la shifa illa shifauka shifa la yughadiru saqama wa la alama ya kafi ya wafi ya hamid ya majid. Allahumma khtim lana bil islam, Allahumma khtim lana bil iman, Allahumma khtim lana bi husnil khatimah. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin bi barakatil Fatihah. Bapak Ibu ingkang kawula hormati, kawula nyuwun agungipun pangapunten, hati-hati di jalan. Mugi-mugi sedaya pinaringan sehat awake, panjang umure, lancar rezekine kathah halal barokah. Kawula nyuwun agungipun pangapunten, mugi-mugi sedaya wonten manfaate. Kawula tutup wal afu minkum. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.